Anggapmu pusaka ampuh. Kuwi ana tulisane nuklir kuwi. Oh niki. Kene. Nggih, sedap. Apa to? Ngati-ati nek jeblok. Nggih. Wah, jan wis. Sundinganku iki. Wayang talang. Kowe ku yo pekok. Talang ki ana garis-garise kaya ora tok amplas. Ora sudi bayaran 200 iki. Iki tak cakne. Nggih. Tak burne. Nggih. Ben mawon kabeh prajurit Ngerwati. Cobi kula tontone. Aduh, sinuwun iki pripun cangkem kula kenging radiasi ta lho. Pripun cangkem kula mocer. Aku kurang sing aman. Mergo ancik-ancik ndase tegak. Bilo Raden Senjaki. Nggih. Kancamu putar kabeh. Mboten niku nembe sakarati. Mboten disekake sekedhak. Wah piye. Piye kok cangkemmu meh kolu. Cangkem kolu iki kepiye lho? Waduh. Aduh. Kok pripun? Tulung pejeten. Pejet niku napa? Dumuken pupuku sing kiwa, aku iso tangi meneh. Nggih, kula ranggeng. Dia kalane iblis anak kleru. Kleru pripun? Aku mau muni piye? Kan mejet pupu sing kiwa. Iya. Lah klerune pripun? Malah jahe.
Wis mangan. Nek ora apa matur nuwun kok. Nggih. Padha-padha lijae niku. Wah. Wah, lah iblis anak menungso ora tatanan. Senjaki. Baru karat. Menungso ora tatanan. Anggepe. Aku ngetokke pusaka lah kok mbok balekke. Anggep apa? Aku ngetokke pusaka kene kiai nuklir kene. Lah kok mbok balekke karepmu piye? Menungso ora tatanan kowe. Aku ora karep balekke. Pusakamu dhewe sing bali karepe dhewe. Aku ora matek aji apa-apa. Pusakamu tak sawang mabur kidul aku bali ngalor aja ngluputke aku. Nek ora iso mesti wong ati duwe aji panggendam ben pusakaku iso bali ngenani awakku dhewe. Anggepmu ngopo wis iki sik. Kula mulai saking mriki niki angsal surat kuning lho mengke. Sampeyan gelem ngopeni wong laku obat bendina purun sampeyan? Anggepe apa ora? Iki sirah. Dudu ndras. Anggepe. Ya kak mulai ya. Ngopo? Ulang dermi wis ngenteni. Apa tekan ulang dermi barang. Menungso tatanan kok wonten dawuh. Jipoke kataku. Nggih saken dawuh. Sutra dewa kang manganakan dinulu netra lir surya kembar niku iki yo iki sing jage ora lunga saka ngarepanku kendharat dening Gada Kyai Pecak nyawa mamprung nyawamu coba.
Wah, edian. Loro tenan iki kok tulungan aku. Pesan dah sih. Aduh, sanake loro-loro kok kowe malah. Kowe iki yo piye tolong ngoten niku sampean niku nedeng undhuh wae pakarti. Aduh. Tak kira nek sensati ku ora ndek godho kaya tekku. Lan duwe luwih gedhe atik. Aja nyepelekke arep senjata awake cilik niku godhone gedhe ya, Gak. Heeh. Awake cilik iki mesti godhone gedhe iki lho contone. Ora percaya sesuk mangan jeruk legi. Urung kanggo kok. Kanggo. Ngopo? Kanggo nyambel bawang. Kok nunggu nyambel bawang? Lho, gada lho, ngrembug gada lho. Kok sing tak rembug gada gajah. Cilik. Waduh, mati tenan iki lho, piye iki lho. Iki piye wae sapa, Dik? Jika wau sampean nggih ngrungokke to, aku ngrungokke. Jika wau janjane tembange ngeten iki. Piye? Wangi yen lagi gandrung lagi kenal wis mlebu sarung. Sarung wernane coklat bareng mendrong ditinggal minggat nang Surabaya. Wong wedok lara-lara wong lenang kakean dosa sok nek mati mlebu swarga. Ngaten niku jane. Iya ya, nggih. Wong iki nek mati kok ngadosa kudune mlebu neraka. Wes sadurunge mati tobat piye? Dadi aman. Waduh iki piye iki lho iki gak kula dereke teng warung makan Padang riyen kan. Wah.